A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-huznu utawi susah ala fikdani ta'ati ing atase kelangane ketaatan. Bidomil fa utawi lafat fikdan iku den domah fae fukdan wa kasriha lan kakasroe fa fikdan. Ai adami wujudiha tegese ora anane wujude taat fil hali ing dalam saknalika ma'a adamin nuhud serta ora anane gumregah ilaiha maring taat fil mustaqbal ing dalam zaman kang den adepke iku min alamatil ightirar setengah saking alamat-alamat kebujuk. Nyusai ketaatan-ketaatan yang telah hilang, sementara tidak ada gumregah untuk melaksanakan ketaatan-ketaatan di zaman mendatang. Itu tanda-tanda kebujuk, tanda-tanda tertipu. Ai at-ta'wili tegese tanda-tanda tetanggenan alama ing atase barang la hakikatalah kang ora ana hakikat iku maujud lahu kedue ma. Wa hadzalan utawi ikilah susah huwa yuhadza iku al-huznu aran susah al-kadzibu kang goroh alladzi kang yakunu kang ono iku mau sertane susah apa al-buka'u al-kadzibu tangis kang goroh. Jadi susah sampai nangis-nangis mergo susah nyusai ketaatan-ketaatan yang tidak dijalankan. Tapi sementara tidak ada gumregah-gumregahnya untuk mentaati, untuk melaksanakan ketaatan-ketaatan mendatang. Itu tanda susah lan nangise bohong. Kama kaya barang kila kang den ucapke apa mah kam min ainin jariyah pirang-pirang utawi moto jariyatin kang brepes milih wa qalbin qasin lan ati kang atos wa huwa kali utai wong iku amina ngrasa aman sapa man makrallahi ing sandupayane Allah al khafiyya kang samar khaisu manaahu tetkalane nyegah sapa Allah ing man ma ing barang yang fa'uhu kang manfaati apa ma ing man wa a'tahu lan paring sapa Allah ing man ma ing barang
yaghtaru kang kebujuk sapa man bi kelawan ma minal khuzni wal bukai nyatane susah lan tangis. Berapa banyak mata yang menangis dan hati yang keras, dan dia merasa aman dari rekayasa Allah yang sangat samar, di mana Allah mencegah perkara-perkara yang bermanfaat dan memberikan perkara-perkara yang membujuk. Diweki meripat gampang nangisan, diweki ati gampang susahan. Dadi titik-titik nangis susah, merasa ketaatan berlalu tidak dilaksanakan. Tapi sementara ndak enek gumregah-gumregahe untuk menjalankan ketaatan mendatang. Berarti susah lan tangismu menggoro. Ibaratnya kapok-kapok mboten batik nyolong kambil panjenengan malih Mbah Kiai pun kula kapok-kapok. Tapi nyatane selang sejam kemudian yo nyolong maneh. Lekmu kapok-kapok nangis-nangis menglujane piye? Berarti kapoke kapok ngapusi. Fa innahu mongko temen setune man iku qad yastakhsinu terkadang milang-milang bagus sapa man bidzalika kelawan mengkono-mengkono susah lan nangis khalahu ing tingkah iman wa ya'uddulan milang-milang sapa man nafsahu ing awa iman diwilang-wilang syai'an ing sesuatu. Terkadang orang yang suka menangis meratapi dosa-dosa yang lewat, ketaatan yang tidak dilaksanakan yang sudah lewat, susah lan nangis. Jadi Gusti ampuni Gusti, susah lan nangis. Nah, tingkah seperti itu membuat dirinya merasa baik haliyahnya. Jadi haliyah saya ini baik, mempunyai sifat seperti itu, dan menganggap dirinya itu adalah sesuatu. Menganggap dirinya adalah sesuatu artinya merasa bahwa dirinya berharga, dimana bisa nangis nek ngarepe Allah, bisa susah mergo ketaatan berlalu tanpa dikerjakan. Tapi nyatanya tidak ada gumrigah-gumrigahnya melaksakan ketaatan mendatang. Ndak enek semangat-semangate melaksanakan mendatang. Lek ngono susah lan nangismu mang-mang pembohong. Jadi nangismu nek kono mang pembohong. Lek ndak pembohong, ibarate nek ngarepe Mbah Yai Fulan wis sampun kapok kula Mbah Kyai sampai nangis-nangis kapok-kapok, tapi dibalik itu kapan dijak kanca-kancane ayo Kang yo golek kelapa mudane Mbah Yai, moh kenapa kok moh ndengi-ndengi men ngundang-unduh moh aku. Nah, aku wedi karo Mbah Kyai. Baru itu nangis lan susahmu ning ngarepe Mbah Kyai bener, gak pembohong. Amal husnul sadiku, anapun utawi susah kang bener, wa huwa utawi huznu as-sadiq iku alladzi susah yab'asu kang bisa nangekke apa susah ala taati ing atase taat, wa yakunulan ana iku ma'au sertane susah apa albuka usadiku tangis kang temen iku fahuwa mongko utawi susah
iku min maqamatis salikin, setengah saking makome wong-wong kang ngambah nuju maring ridhoning Allah. Jadi orang ini kalau masih makomnya makom berjalan menuju ridhonya Allah, menuju hadronya Allah, maka dia punya susah dan tangis. Dan susah dan tangis itu ada dua macam, ada yang pembohong, ada yang enggak. Lek pancen bener-bener ora pembohong, maka ketaatan-ketaatan mendatang benar-benar tidak dibiarkan berlalu tanpa dilaksanakan. Kesalahan-kesalahan mendatang tidak akan terjadi untuk dilanggar. Jadi berjuang untuk tidak melanggar kesalahan dan menjalankan perintah-perintah dan keinginan-keinginan Allah. Kalau begitu, susah lan nangismu yang tadi-tadi di depan Allah itu benar. Dan nangis dan susah yang tidak begitu tidak benar. Kedua-duanya itu adalah sifat-sifatnya orang-orang yang masih makom salikin. Kedua-duanya itu adalah kelakuane wong-wong sing jek ngambah nuju maring Allah. Lek wis gak ngambah, ndak enek ngono kuwi. Ndak enek susah-susah nangis-nangis ngono kuwi ndak enek. Mergo wis usul marang Allah. Qala dawu sapa Abu Aliin Ad-Daqqaq, sahibul huzni utawi wong kang andweni susah iku ya ketau bisa nempuh sapa sahib min tariqillahi saking dalane Allah, ditempuh fi sahrin ing dalem saulan, ma ing perkara. Sahibul huzni utawi wong kang andweni susah iku yaktau bisa nempuh min tariqillahi saking dalane Allah, bisahrin ing dalam saulan, ma ing perkara-perkara la yakatauha kang ora bisa nempuh ing ma sapa man wong, faqada kang kesepen sapa man huznahu ing susaiman fi sinina ing dalam pirang-pirang tahun. Bertahun-tahun ndak pernah susah, maka nempuh jalan menuju Allah itu tidak gampang dituntaskan. Beda dengan orang yang susah. Orang yang susah sampai nangis, merasa diri ini betul-betul su'ul adab terhadap Allah, betul-betul membuat Allah bendulan murka. Dengan begitu membuat nangis dan susah, sehingga susah dan susah terus menerus. Maka orang yang susah seperti ini bisa nempuh jalan menuju Allah cukup sebulan, bahkan lebih singkat. Perjalanan-perjalanan yang orang-orang yang tidak punya susah tidak bisa nempuh. Orang yang tidak pernah susah bertahun-tahun nggak bisa wusul, nggak bisa wusul. Giliran wong susah cepet wusul. Mal arifu ora ono utawi wong kang makrifat genten sing jero lah. Al khuznu ala fiqdani ta'ati ma'ada min nuhud ilaiha min alamatil iktiror. Hadza utawi ikilah susah huwa yu hadza iku al khuznul kadzibu, susah kang goroh. Alladzi kang yakunu kang ono iku mau satane susah apa al bukaul kadzibu, tangis kang goroh. Susahe goroh, tangise yo goroh.
kama qalu kaya dawe para ulama kamin ainin jariyatin pirang-pirang utawi mripat jariyatin kang berebes wa qalbin qasin lan ati kang atos wa kali utawi wong iku amina aman ngrasa aman sapa man makarallahi taala ing sandupayane Allah al khafiyya kang samar haitsu manau tatkalane nyegah sapa Allah ing man nyegah ma ing barang yang fa'u kang manfaati apa ma ing man wa atahu lan paring sapa Allah ing man paring ma ing barang yal daru kang kebujuk sapa man bi kelawan ma minal khulni wal buka nyatane susah lan tangis. Jadi karo Allah diberi sesuatu yang sebab sesuatu orang itu tertipu. Jadi di mana orang yang merasa aman dari sandupayanya Allah, di mana Allah menghalang-halangi sesuatu yang bermanfaat dan memberi sesuatu yang sebab sesuatu orang itu tertipu. Apa itu? Bisa nangis, bisa susah. Tapi susah goro, tangis goro. Bukti ini masa mendatang ndak enek gumregah-gumregahe untuk melaksanakan ketaatan. Jadi susah lan tangis goro itu pemberian Allah. Dengan pemberian itu maka tertipu. Sami'at krungu sapa Rabi'ah radhiyallahu taala anha rajulan ing wong lanang yaqulu kang ngucap sapa rajul wa khazana aduh susah ingsun aduh susahnya aduh susah. Faqalat mongko nuli dawuh sapa Rabi'ah kul ngucap sira wa qillata khazana aduh sedikitnya susah ingsun aduh sedithike susah ingsun. Nah wa khazana aduh susah ingsun wa khazana aduh susah ingsun. Faqalat mongko dawuh sapa Rabi'ah kul ngucap sira wa qillata khazana aduh sedithike susah ingsun. Lau kunta lamun ana sapa sira iku mahzunan wong kang susah lam yutahayya mongko ora den cawiski laka krana sira apa anta tanafasa yen to ambekan sapa sira. Kalau kamu itu orang susah, tentu ambekan tidak disiapkan untukmu. Tentu ambekan tidak disiapkan untukmu. Kowe mati. Lek mati tentu susah. Susahnya di mana? Lek sregep ngibadah kok gur sakmono ngibadahku. Lek ora sregep, kenapa kok saya tidak sregep? Lek sedekah kok mung sakmono sedekahku. Nah, kok mung sakmono sedekahku. Lek ndak tahu sedekah, kenapa kok aku ndak sedekah? Nah itu sausé mati susah tok isin. Nyusai kenapa dulu tidak begitu? Wa ammal khuznu as-sadiqu anapun utai susah kang temen iku fa bi khilafi hadza moko kelawan suwali iki wa utawi susah kang temen iku min maqamati salikin setengah saking makome wong-wong kang ngambah. Dadi susah kuwi sebuah makomnya orang yang hatinya berjalan menuju Allah, hatinya diperangi dari gambaran-gambaran kahanan yang ngotorin hati ini dibersihkan. Ojo sampai gambar kahanan kepingin sugih, kepingin duit, kepingin dunyo, kepingin bondo, kepingin dipuji, disanjung,
kepingin di kiai ini, di ulama nih, itu semuanya dibersihkan hati ini dari semua itu. Lalu kepingin diisi hanya Allah saja. Itu namanya hatinya berjalan menuju Allah. Orang-orang yang hatinya berjalan inilah mempunyai makom-makom banyak, antara lain makom susah sing bener lan susah sing ngapusi. Nah, susah ngapusi, susah bener. Jadi kenapa kok saya tadi tidak begitu? Ampuni Gusti, susah njur nangis. Ada yang bohong, ada yang bener. Semuanya itu makomnya orang yang suluk. Huwa utawi susah kang bener iku ya ba'asu bisa nangeake apa susah alal ingkimas ing atase nemen-nemeni fil a'mali ing dalam pira-pira ngamal wan nuhuti lan gumrika ila taati maring ketaatan ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Jadi enek santri loro, sitoke ngapalne alfiah, sitoke jurumiyah. Kang Fulan, ayo ngapalne nek ngisor kelopone Mbah Yai yo, moh. Lah nyapa to Kang Fulan? Aku ndek ingi wis nangis susah wedi karo Mbah Kyai mergo tergoda nyolong klopo. Ya gak usah nyolong to. Ngapalne alfiah nek ngisore klopo ndak usah nyolong. Moh. Gurung-gurung aku kepingin jadi maling maneh. Nah itu berarti nangis lan susahmu di hadapan Mbah Kyai bener gak ngapusi. Sampai pengen lungguh neng isore wit wae lho moh, khawatir lek nyolong maneh. Lah saiki bayang-bayangno lek sampean senengane mripate deleng wadon liya. Terus kapok-kapok Gusti, ighfirli Gusti, kula kapok mboten maksiat. Lek pancen bener dijak mlaku njogrok ning ratan ki lho, mo aku. Yo Kang Fulan cangkruk-cangkruk nek pinggir jalan, mo. Nyapa to? Samar mripatku ndelok wong wadon. Ya ora usah ndelok to. Ya pokoke mo ae. Ora urung kula ene wong wedok liwat. Gak kuat neh. Jadi mendingan ndak usah. Nah ini bener berarti oleh istighfar marang Allah bener. Qala dawu sapa Ashabu Alin Ad-Daqqaq radhiyallahu taala anhu, sahibul khuzni utawi wong kang duweni susah iku yaktau bisa nempuh sapa sahib min tariqillahi azza wa jalla saking dalane Allah ditempuh bisarin ing dalem saulan. Ma ing dalan layak tau kang ora bisa nataske ing masa peman wong pakoda kang kesepen sapa man khuznau ing susai man fi sinin ing dalam pirang-pirang tahun. Wa fil khabar iku ing dalam hadis innallaha utawi dawuh innallaha teman satune Allah iku yuhibbu demen sapa Allah kulla qalbin khazinin ing saben-saben ati khazinin kang banget susahe. Jadi Allah ki demen terhadap ati sing akeh susahe, nyusahi perkara-perkara yang madoroti pada dirinya dan susahnya itu bener, orang ngapusi. Sehingga gak seneng cangkruk nek pinggir dalan saiki yo Kang Fulan. Ngapurane ya. Nyapa ya Kang Fulan. Aku wedi lek ngelakne Gusti Allah maneh. Kemarin aku ki wis wedi nangis-nangis simpuh di hadapan Allah. Masa iya to aku terus cedek-cedek maneh. Man khama khaulal khima yusaku ayyaqo afihi. Wong-wong sing cedek-cedek larangan itu dikhawatirkan kejebur marang larangan tersebut. Mendingan ra usah terusuan turut komplek. Ora urung kowe engko ya melok ngrasakne pelacur-pelacur.
Nah, mendingan ndak usah cedek-cedek, termasuk ndak usah jogrok neng pinggir jalan. Inna Allah tamassatina alaiku yuhibbu temen sapa Allah kulla qalbin khazinin ing saben-saben ati, kulla qalbin ing saben-saben ati khazinin kang banget susahe. Wa bi Taurat lan iku ing dalam kitab Taurat, innallaha utawi dawuh innallaha tamassatina Allah iku idza ahabbah tatkalane demen sapa Allah abdan ing kawula nasobah mongko ngedekake sapa Allah fi qalbi ing dalem atine abdan naikatan ing perkara kang jerit-jerit. Wa idza abghadu lan tatkalane bendu sapa Allah abdan ing kawula nasoba mongko masang sapa Allah fi qalbi ing dalem atine kawula mizmarun ing seruling. Nah, jadi umume ati iki enggak seneng lek enek jerit-jerit. Susah ning atine jerit-jerit. Jerit-jerite rupa, kenapa kemarin kok saya melakukan sesuatu yang membuat Gusti Allah bendu? Kenapa dan kenapa dan kenapa? Jadi susah terus. Terus piye carane iki? Tobat sampai bundas-ndasku belum tentu Gusti Allah ngapura. Sehingga sampai mati ki pangga mikir kenapa kok dadi susah? Mergo ning atine nek jerit-jerit rupane kowe piye to Kang Bulan kok iso ngelakne Gusti Allah. Tapi lek Gusti Allah bendu maring seseorang, maka di dalam hati ini dipasang seruling, isine seneng ae, wong enak suarane. Jadi seneng ndak tahu susah. Jadi kesimpulannya lek seneng mikir-mikiro, kowe iki disenengi Allah apa dibendoni? Kok wis seneng ae. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku mutawasilal akhzan, wong kang nepung pira-pira susah, daimal fikri tur kang langgeng mikire. Dadi Kanjeng Nabi ki terus menerus susah, ndak putus-putus. Dadi nyusahi susah. Nah susahi Kanjeng Nabi ya susahi Kanjeng Nabi. Mungkin nyusahi Gusti piye umatku aku sudah berjuang sak kuat-kuatku, tapi sejauh itu sudahkah perjuanganku itu memuaskan engkau? Kepriye lek panjenengan dereng puas? Nah, jadi susah terus. Aku sudah berjuang mengentaskan umat-umatku dari zulumat ilan nur, tapi sejauh itu sudah puaskah engkau dengan perjuanganku? Jawabannya tidak tahu. Itulah yang membuat Kanjeng Nabi terus menerus susah lan terus menerus mikir. Wakila lan den dawuhi apa al khuznu utawi susah iku idza fukida lamun den sepeki apa susah minal qalbi saking ati khoroba mongko rusak apa ati. Dadi lek ati ndak pernah susah, rusak atimu. Genahe atimu kisenan seruling sehingga isine ndak tahu susah, bunga terus. Wong serulinge tatat-toet. Dadi hatimu bunga terus. Lek kaya ngono kuwi alamat-alamat atimu rusak. Waman lan utawi sapane wong iku lam yazuk lamun ora ngicipi sapa man tukmal khuni ing rasane susah, lam yazuk mongko ora bakal ngicipi sapa man lazzatal ibadati ing enake ibadah. Barang siapa yang tidak pernah susah, maka dia tidak merasakan betapa lazatnya ibadah,
Betapa ibadah ini membuat hati damai, membuat hati padang, membuat hati bersinar, membuat tambah cinta kepada Allah, tambah kagum kepada Allah. Tidak akan kamu rasakan semua itu selama kamu tidak pernah ngerasane susah. Jajal to susah, susah omahe keterak banjir amblas, bojone sing dicintai mati, anake sing cilik mati pisan, kere dadi wong melarat. Baru Gusti ampuni dosaku Gusti. Satu yang aku minta Gusti, jangan cabut imanku. Nah, mengucapkan seperti itu loh, ndak enek bosen-bosene, ndak enek rasa bot-boten. Kowe ngomong apa bulan? Jaluk ngapura panjenengan Gusti, dan mohon supaya imanku jangan dicabut, walaupun harta bendaku, istri dan anakku kamu ambil, aku rela, tapi imanku jangan. Kowe ngucap ngono ki bot-boten ndak Gusti. Nah, itu tanda mergo kowe wis ngrasakne susah to. Lek kowe gak ngrasakne susah mungkin abot kowe ngomong ngono kuwi. Faidan mongko tatkalane mengkono-mengkono kil al huznu utawi susah alladzi kang yajidu kang nemu ing susah sapa al abdu kawula min nafsi saking awake kawula. Ilam yab'as ulamun ora nangekke apa susah ing kawula alanuhu ti ing atase gumregah wal ingkimas lan nemen-nemeni wal istihad lan tegese nemen-nemeni. Fadzalika maka utai mengkono-mengkono susah iku min alamatil iltiror, setengah saking alamat-alamat tertipu. Kalau begitu susah yang dirasakan oleh seseorang dari dirinya, apabila susah itu tidak mendorong dirinya gumregah dan berusaha untuk melaksanakan ketaatan-ketaatan, maka susah itu tanda-tanda tertipu. Walaisalan ora ana apa susah iku bimakomi salikin kelawan makomi wong kang suluk. Nah, berarti susah lan nangis goro lek ngono duduk makomi salikin. Al abror, tapi al abrori kang bagus. Yo makomi salikin tapi gak abror. Mal arifu sing jaba. Mal arifu ora ana utawi wong kang ma'rifat iku man wong ida asaro tatkalani isaro sapa man. Mal arifu ora ana utawi wong kang aran ma'rifat iku man wong ida asaro tatkalani isaro sapa man ila sain maring suwi-wiji min asraril haqqi saking sirri-sirine Allah subhanahu wa ta'ala. Wajada mongko nemu sapa man al haqqa ing Allah ditemu akroba ing zat kang luweh parek ilaihi maring man min isarati katimbang isaroe man. Orang yang bernama arif, orang yang dinamakan orang yang ma'rifat, bukanlah orang ketika ia isyarat, ia menemukan Allah lebih dekat kepadanya ketimbang isyaratnya. Bukan itu yang namanya orang makrifat. Orang yang makrifat bukanlah orang apabila ia berisyarat terhadap sesuatu dari siri-siri Allah dan ia menemukan Allah lebih dekat kepadanya ketimbang isyaratnya. Itu bukanlah orang yang makrifat. Biangkana gambari ento ono sapa Allah iku hadirun hadir ma'ahu sertane man. Lam yagib tur ora lunga sapa Allah anu saking man.
bal huwa balik utaiman iku mulakhiduhu nglirik sapa man ing Allah fi khali isarati ing dalam tingkah isara iman wa aqrabulan iku luwe parek ilaihi maring man minha katimbang isaro. Jadi dia itu memberikan isyarat dari sirrun min asrorillah, dari sirri Allah, dan ia pun menyadari bahwa Allah lebih dekat kepadanya daripada dekatnya isyarat kepadanya. Menyadari itu, menyadari bahwa Allah itu hadir, Allah itu tidak pergi. Nah, menyadari itu, tetap wae orang seperti itu bukanlah orang yang ma'rifat hakikat. Fahadha mongko utawi iki laman iku laisa ora ana sapa man iku bi'arifin kelawan wong kang ma'rifat hakikatan ing dalam hakikate. Ini bukanlah orang makrifat sejati. Kenapa? Libaqoi krono isih tetepi man ma'a nafsi serta awake man, karena dia masih tetap bersama dirinya. Kalau orang yang betul-betul makrifat itu menyatu kepada Allah, jadi wihdatul wujud, manunggaling kawula Gusti, itu baru benar-benar orang yang makrifat. Orang yang makrifat itu diri dan Allah itu menyatu. Bahasanya yaitu manunggaling kawula Gusti. Jadi satunya seorang kawula dan Gusti Allah menjadi satu. Itu baru namanya makrifat. Kalau ini enggak, karena dirinya masih tetap bersama dirinya. Li'annahu krono temasatune man khina idzin ing dalem nalikane isyarat iku mulakhidun nglire annahunaka ing temen satune iku ing dalem kono-kono panggonan apa musiron ana wong kang isara wa musaron ilahi lan ana zat kang den isarai wa musaron bilan ono perkara kang den isarohke. Karena di saat dia isyarat, dia itu masih ngakui bahwa dirinya masih ada sebagai orang yang memberi isyarat, dan dia pun ngakui Allah ada sebagai zat yang diisyarati, dan mengakui isyaroh sebagai barang yang dijadikan isyaroh. Artine sik kelingan aku kilo aku, dan isyaroh ini loh isyaroh, dan akulah yang memberikan isyarat. Seeling kaya ngono kuwi namanya masih bersama dengan dirinya. Wa madamalan selagine isi langgeng sapa wong iku ya ta'aqqalu tampa akal annahu ing temen setene wong iku musirun wong kang isyaroh wal hakulan utawi Allah iku musarun ilai zat kang den isyarai wa dzalikal kalam utai mengkono-mengkono guneman alladzi kang saudara kang metu apa kalam minu saking wong iku isyaratun isyarah fahuwa moko utaiman ilal ana tumuko iki mongso iku lam yafna ora sirno sapa man an nafsi saking awak iman walam yahrud lan ora metu sapa man an dairati khisi saking ubengan pengrasane man wa madamalan selagine langgeng sapa wong iku ya ta'akkalu anna musirun wal haqqu wa dzalikal kalam alladzi sadara minhu isyaratun fa huwa ilal ana
lam yabna an nafsi fahuwa mongko utaiman ilal ana. Jadi selama orang itu masih merasa bahwa dirinya itu yang ngomong, aku ngomong dalam keadaan sadar, nah ngomong ke tentang rahasia-rahasia Allah buat kalian. Nah, saya ngomong niku sinten ya Mbak Kiai? Aku. Nah, sing ngomong aku, sadar lek sing ngomong aku, lek kaya ngono kuwi duduk wong makrifat sejati. Walaupun dia meyakini Allah lebih dekat dari apa yang aku isyaratkan dan Allah hadir di hadapanku. Nah, karena tingkat makomnya Mbak Kiai sudah makom dekat kepada Allah, tapi tetap wae durung makrifat sejati. Mergo seiling karo awake dhewe, sik rumangsa iso ngomong. Wal isaratu utawi isarat iku altafu luweh lembut minal ibarah katimbang ibarat, li'annaha krana satun isyarah iku imaun aweh isarat fakot mongko kali bloko wa talbihun lan tegesi isyarat la tasrihun ora mertilaki wa ya utawi isyarat iku allati perkara yastakmilu kang ngamalake ing allati sapa ahli thoriq ahli tasawuf radhiyallahu taala anhum fima ing dalam perkara bainahum kang tetep ing dalam antarané ahli thoriq inda zikrihim ing dalam nalika nuture ahli thoriq lima maring perkara yaftahu kang buka sapa Allah bi kelawan ma alaihim ing atase ahli thoriq minal asrarit tauhidiyah nyatane siri-siri tauhid wal ulumil laduniyah lan ilmu laduni wal mawajidi lan piro-piro panemu wal azwaki lan piro-piro pengicip fal musiru mongko utawi wong kang isara ila sain maring suwiji-wiji min zalika saking mengkono-mengkono sirri al mulakhidhu tur kang lirik li isarati maring isarae musir wa in wajada senajan to nemu sapa musir Allah taala ing Allah ditemu akroba ing zat kang luwih parek ilaihi maring musir minha katimbang isaroh bi alam yaghib gambar yen to ora bi alam yaghib gambar yen to ora lunga sapa musir anu saking Allah fi khalil isara ing dalem nalika isarat iku ghairu arifin duduk wong kang makrifat alat tahqiqi ing atase sejatine. Sekalipun di saat ngomong, saya ini ngomong ayuhan nas ku anfusakum wa ahlikum naro, jagalah dirimu dan keluargamu dari murka Allah yang ujung-ujungnya neraka. Aku ngomong merasa aku ini masih ada dan aku ini yang ngomong, walaupun hatiku ini kuat bahwa Allah ada bersama aku, selalu memperhatikan aku. Walaupun saya meyakini kuat Allah tansah memperhatikan aku. Aku memberikan nasihat kepada masyarakat ini benar-benar karena mencari ridho Allah. Apa tidak? Saya sadar sesadar-sadarnya karena Allah lebih dekat katimbang gunemanku terhadap masyarakat. Walaupun sadar seperti itu, tetap bukanlah orang yang makrifat sejati. Kenapa kok begitu? Di annahu krono setuhune wong kang isara iku biwasfit tafriqati kelawan kesifatan pisah bisuhudi
sebab oleh ningali ning musir lil aghyar maring liyan-liyaning Allah. Orang ini masih kesifatan pisah, tidak manunggal. Syarate al-arif, syarate wong makrifat hakiki adalah manunggaling kawula Gusti. Antarane kawula lan Gusti kuwi lho dadi satu, manunggal. Sementara kamu belum manunggal. Loh, ngerti nek belum manunggal piye? Kamu Pak masih bisa melihat yang lain, rupane ucapanmu. Kamu merasa mengucapkan dan kamu merasa kamu ada. Dan kamu masih merasa bahwa kamulah yang mengucapkan. Dengan kesadaranmu itu artinya kamu masih melihat dirimu dan kamu masih merasa berkata. Kalau sudah tidak merasakan semuanya itu, baru kamu tunggal dengan Allah, menyatu dengan Allah, namanya makrifat hakiki. Balil arifu bali utawi wong kang makrifat hakikatan ing dalem hakikate iku man wong la isarata lahu kang ora ana isaroh iku maujud lahu ketiman aiman tegese wong la yasatu kang ora ningali sapa man anna lahu ing temen setune iku ketiman opo isarotan ono isaroh wa in waqa'at senajan tumipo opo isaroh minhu saking man. Orang yang namanya makrifat sejati adalah orang yang tidak merasa bahwa dirinya memberi isyarat, sekalipun isyarat itu keluar dari mulutnya. Masyarakat kaum-kaumku, inggih Mbah Kiai, jagalah diri dan keluargamu dari murka Allah. Ngomong seperti ini lu, Mbah Kiainya ndak merasa ngomong. Ya perasaannya Allah sing ngobah-ngobahke lambe iki. Aku gak rumangsa ngomong dan aku gak rumangsa lha aku iki ana. Lah sing ana sapa Mbah Kiai? Allah. Nah, kalau orang seperti ini baru namanya makrifat sejati. Jadi merasa yang ngomong ini Allah dan aku tidak ada dan aku tidak merasa memberikan isyarat. Semuanya ini Allah yang punya mau. Cuma melalui mulutku. Nah, cuma melalui mulutku, kaum-kaumku, jagalah diri kalian dan istri anak kalian dari azab neraka. Bukan aku yang ngomong, ini Allah, cuma melalui mulutku. Nah, artinya dirinya tidak sadar kalau dirinya ada dan dirinya tidak sadar kalau mulutnya ngomong. Itu namanya orang yang makrifat. Kenapa lifanai korono fanae man fi wujudihi ing dalam wujudi Allah wanti wa ilan krono kalempite man fi suhudi ing dalam oleh nyekseni ning Allah. Jadi karena artinya sadar kuat sak pol-pole weruh Allah dan sadar sak pol-pole sing wujud kuwi mung Allah. Selain Allah itu ndak eneng. Enenge kuwi mung nisbiyun. Dadi ora bedane longan amben kae lho. Longan ki ndak wujud. Mergo no amben diurepke wujudlah longan. Sakjane ndak wujud. Nah, mergo eneng Allah wujudlah aku, kalian, alam semesta. Kalau tidak ada Allah, tidak ada semuanya ini. Nah, berarti wujudnya semuanya ini tergantung Allah. Sesuatu yang berdirinya tergantung terhadap perkara lain, berarti hakikatnya tidak ada. Saking kuatnya meyakini bahwa yang ada itu Allah, maka dia
bermakom fana. Kalau sudah begitu, dia tidak menyadari kalau ngomong, kaum-kaumku, jagalah kalian dan istri anak kalian dari neraka. Nah, ad-dhamir utawi dhamir, ad-dhamiru utawi dhamire ha iku lidzalikal arifi bali maring mengkono-mengkono wong kang makrifat. Dadi li fanaihi fi wujudihi wantiwaihi fi suhudihi balike nyang al arif nyang wong menurut tulisan iki aili fanai tegese krana fanae wong fana an wujudi nafsi saking wujude awake wong. Jadi sampean ki wujud apa ora to Mbah Kiai, upamane atine takon. Aku ati Mbah Kiai, atimu. Saya ini nafsumu Mbah Kiai. Bertanya, kowe ki wujud apa ndak? Ndak. Wujudku kuwi nisbiyun. Nisbi itu berarti ndak wujud. Sebab Allah lah aku wujud. Nah ini fana. Wantiwai fi ansuhudiyah lan kalempite man ansuhu dia saking nyekseni nafsi. Jadi bahwa nafsi, bahwa diri ini ada itu terlempit sebab enengnya Allah, jane ndak ono. Wayah tamilulan memper-memper apa audu balie domir iku lil haqqi subhanahu wa ta'ala maring Allah kang hak. Jadi boleh li fanaihi krono fanae wong fi wujudi ing dalem wujude Allah wantiwai lan kalempite wong fi suhudi ing dalem ningali Allah. Saking kuwate atine iki bersinar bersaksi dan meyakini tidak ada apapun yang wujud kecuali Allah. Nah, terus dirinya pun tidak merasa ada, ngomong pun tidak berasa ngomong. Kalau begitu, itulah orang yang makrifat sejati. Padahal ngomong mulute, kaum-kaumku, ku anfusakum wa ahlikum naro. Nah. Ai annal arifat tegese temen setune wong kang makrifat hakikatan ing dalem hakikate huwa yu arif iku allazi wong ghaba kang lunga sapa allazi anil isarati saking isaro. Lunga ki artinya tidak merasa kalau mulutnya memberikan isaro rupane kaum ku anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah, jagalah kamu dan keluargamu dari neraka. Jangan sekali-kali melanggar perintah Allah. Semua perintah Allah laksanakanlah dengan ikhlas. Ngucap kaya ngono kuwi lho, gak rumangsa ngucap. Itu namanya ghaba anil isara. Orang yang makrifat adalah orang yang ghaba anil isara, gak rumangsa ngomong kaya ngono kuwi. Wal musiri lan lunga saka awake. Musiri wong kang awe isara ya awake. Ndak merasa awake ndak diperhatekni. Jadi ibarate kaya wong lagi pikirane sepaneng. Pikirane sepaneng mergo permainan catur arepe kalah. Mikire mandeng tamune pamitan, Kang Fulan aku tak mulih dhisik ya. Ya wis mulya. Begitu cature berakhir. Takon, "Mboke tamune menyanti?" "Lho wis pamit no." Jarine sampean oleh mulih. "Oh aku mau ngomong no ya." "Iya, gak kerasa ngomong ya, Mas." "Ndak." Nah, berarti pada saat itu Mas ora rumangsa ngomong. Iya wis mulya, gak rumangsa ngomong. Kenapa begitu? Itu namanya ghaba anil isara. Dadi lunga saka omongan, gak rumangsa ngomong, padahal ngomong. "Aku mulih ya Kang ya." "Oh wis mulya."
Faidha waqa'at mongko tetkalane tumiba minu saking arif apa isaratun isaro la yashhadu mongko ora ningali sapa arif ing isaro wala yasuru biha lan orang rasa sapa arif biha kelan isaro. Kalau guneman ini keluar dari mulutnya maka ia tidak merasa. Dan apabila kalau isaroh atau guneman itu keluar dari dirinya, dia tidak memperhatikan dan dia tidak merasa. Liqaunil musiro liqaunil musiri krono anane wong kang isaroh wal musari ilahi lan zat kang den isarohi khina idzin ing dalem nalikane mengkono-mengkono waqaat huwa Allah Ta'ala, dialah Allah. Dadi sing ngomong mengkai sapa ya Mbak Kiai? Ya Gusti Allah. Mung ngangge lambeku. Mergo waktu kuwi aku gak rumangsa. Dadi gak rumangsa kaum-kaumku, tenan jagalah dirimu dari neraka. Tenan iki wasiatku. Nah, ngomong kaya ngono kuwi dak rumangsa ngomong. Mergo bener-bener merasa di sisi Allah, merasa menyatu dengan Allah. Li'annal arifa krono temen satene wong kang makrifat khina idzin ing dalem nalikane waqaat isarat iku fi maqamil jam ing dalem makom kumpul. Jadi makom bersatu dengan Allah itu yang namanya manunggaling kawula Gusti. Lera paham keblinger kaya pengikut-pengikute Siti Jenar. Maksudnya manunggaling kawula Gusti kuwi ya terah merasa tidak ngomong. Karena saking kuating ati ki cedhek marang Allah sehingga merasa dirinya itu terpanggil untuk ngomong seperti itu. Tenan masyarakat, kaum-kaumku, jagalah diri kalian dari azab Allah dan murka Allah. Nah, mergo merasa bahwa benar-benar Allah itu di dekatnya dan lirak-lirik kedep-kedep apa piye membuat mulutnya ngomong seperti itu. Kaum-kaumku, jagalah diri dan keluargamu dari neraka. Wa man lan utawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man iku kadzalik kaya mengkono-mengkono. Bahwa mongko utawi man iku ghaibun wong kang ghaib an ru'yati nafsi saking ningali awake. Kowe sadar apa ora nafsune ngomong? Kowe sadar enggak lek kowe iki enek? Gak sadar. Ketika aku ngomong kuwi lho aku gak sadar. Mergo sing eneng ning atiku kuwi bek Gusti Allah. Di hatiku ini penuh dengan Allah sehingga apapun yang aku omongkan, apapun yang aku lihat itu tidak aku rasakan semuanya. Aku ora rumangsa ndelok, aku yo ora rumangsa ngomong. Kenapa? Mergo atiku kepek oleh Allah. Qala dawu sapa Syekh Yusuf al-Ajami qaddasallahu sirrahu. Man utawi sapane wong iku takallama lamun guneman sapa man fi maqamil jam ing dalem makom kumpul. Falaisa moko ora ana sapa man ora ana iku bimutakalimin kelawan wong kang guneman. Orang itu kalau sudah mencapai makom kumpul, makom bersatu dengan Allah, namanya tadi manunggaling kawula Gusti. Orang kalau sudah mencapai makom kumpul dengan Allah, jika dia ngomong, maka bukanlah dia yang ngomong. Lanjut sopo? Allah sing ngomong. Jadi tidak aneh kalau dikatakan siapa kamu? Allah. Nah, itu orang yang sudah mencapai makom kumpul bersatu dengan Allah.
Wa innamal mutakallimu lan angin pestine utawi wong kang ngomong iku al haqqu subhanahu wa ta'ala, Allah kang hak. Sing ngomong kuwi Allah. Dadi sapa wonge sing ngomong di saat makom kumpul, maka dia bukanlah yang ngomong, karena yang ngomong itu Allah. Ala lisani abdi ing atase lisane kaulun Allah, cuma pinjam lisan. Kamu siapa? Ana Allah. Nah, pinjam lisan. Wa huwa utawi man takallama iku qauluhu dawe kanjeng Nabi fil khabaril qudsi ing dalam kabar qudsi. Fabi yasma'u mongko sebab ingsun yasma'u krungu sapa abdi wabilan sebab ingsun ya besuru ningali sapa abdi wabilan sebab ingsun yantiku ngucap sopo abdi. Jadi hambanya Allah yang sudah lulus menjadi hamba Allah itu menyatu dengan Allah. Kalau sudah menyatu seperti itu, dia ngomong sebab aku, ora sebab apa-apa, sebab Allah. Kenapa begitu? Atine kebek Allah. Dia ngrungokne ya sebab Allah. Terus dia melihat ya sebab Allah. Jadi secara tidak langsung yang mendorong mataku melihat ini apa? Allah. Yang mendorong kupingku mendengar ini apa? Allah. Yang mendorong mulutku ngomong ini apa? Allah. Didorong bagaimana? Masyarakat, tenan, jagalah diri dan keluarga kalian dari api neraka. Mbak Kiai, panjenengan kok dawuh ngoten, apa yang mendorong? Allah. Allah lah yang membuat aku harus ngomong seperti ini, bukan kemauanku. Wallahu a'lam bishawab.